Oke, ramene ra gara-gara wis jumlah berkas semua kasih semua gurunya ada berapa? Kayak sing tuwek-tuwek kalau. Tuh, sing urung sapa? Gurunya Kae Bu anu air kae wong lanang piring kae. Sapanya duwike Den? Wis ki jumlah berkah wis balekno, Kak. kurang-kurang. Kurang berapa? Kita tambah berapa nih? Di mau totalnya piro? Kurang utang buyane apa air? Air. Minum. Gratisan dari Mak Dame. Gratis go kowe kae. Gak, Bu Yuni gak. Alah kae lho wis gowo. Kalau wong lanang piring kalorin. Wong lanang piring kalau Rai lebih manis. manis kayak rai. Manis kok rupaku lan mureng-mureng. Makasih lah James. Kita selalu. Oke, Mbak Dewa. Makasih lancar terus. Lancar. Iya. Amin. Kae boe nando kae. Boe nando. Iki kanggone Mbah James nah. Balekna. Cuma berkah. Dewe. Iki dhuwitku mau. Sing dhuwitku pira mau? Pira? Balekna. Ya wis sekarang. Kae wis dikek ya ketan yo. Kae Bu anu dikeki. Barin. Wong bagus ku lho kaki, ku lho wong lanang ku lho. Ya kurang tambah gak apa-apa. Iki duwem. Ya wis lebokno. Wis lebokno ya gegere kok tak goro-goro. Duk matamu, duk seteng. Susuk sapa nek? Ijel kono. Ya Allah. Banget. Makasih ya Mas ya. Oke. Ya Allah makasih Pak, aku mau utang untuk Alah. Lebih. Cangkeme lebih kabeh. Kabeh turah. Ya Allah, Fa, iya, Fa. Jantengan 2000 Pak. Ya, wis ah. Aman. Hasil kayak karya Rafa. Karya Rafa dulu update. Aduh. Rambut anu kotor Dek, baju Dek. Wis. Kok ngirit wis Mbak, aku lek larisan delok lah. Makasih ya Mak Damis. Besok lagi ya. Ya didongakne ta. Iya tak dongane. Semoga banyak rezeki. Amin. Dia bojone. Di bojone. Piye? Makasih Mak Damis. Ayo sapa lagi? Kayak kono-kono. Kalau siapa jenenge? Iki lho, Bu siapa jenenge? Nando iku lho. Iya ngadeg kok. Aku kok diujat ah. Aku diujat. Iki lho Pak Nadine, Ayai Nadine kei. Anu jenengan wong nak ini nggih. Ya ini lihat Lah ini udah. Piye? Aku banyu wae iki. Wis nang diombe. Lho, Rini pas apa kurang kok meneng ae cangkeme? Pas. Kok yo ngorong ya, Den? Ngorong kok ora sapa-sapa kok kabeh kok ngorong balaku. Malah ditenteng. Jajal ditung. Yo wis pas kok plek-plek aku. Kok po enak ngono ya. Piro? 50. Mang dibonus 1000. Bonus ki 1000. Astagfirullah. bonus kok yo 1000. Lah iya. Bangeten. Padahal laris iki yo boyo padha. Loro apa sicak ya. Ada yang geprek kok 5 ngono lho. Iya. Kalau 50.000 bonusnya. Ruwet cancak ini ya. Kok di wes lho. Jangan nang. Heeh, walah. Wis sak omjot to.
Mbak kamu moro-moro mbak kamu nang dia orang tuanya aku. Ya ora kok, madalan mangan Mbah, mangan aku. Kurang apa kok. Masukku tak jak bareng ben tambah seger ngono lho. Ya tak kandani Mbah kan doyan ora Mbah? Doyan. Sik, tak dudoi Mbah. Doyan. Jadi kon mangan adame ya bener mangan Mbah. Engko lerene narabe. Dudoi mbak. Ya mangan, engko mangan ae. Jenengan ngene nek doyan lho ya. Doyan. Oh berarti ya kudu dipangan. Bakul mbak ya. Kacang godhong. Ya, Pak angkat berkata nih mbak. Kan Jumatan juga bacaan apa? Kok di mamake. Segone terus sik. Ayo sih santak nimbo sego. Aku dari panganan enak Mbah. Iki putul dari Gunung Kidul. Dicoba Mbah. Kok kayak walang. Lho, Iya. Tanteku ndek wae anu mbak. Tawon. Gak. Inuk ya. Engko entung. Kalau tahu, kaya anu walang. Mbah iki nek masak iki mari kali dikek gula apa piye? Lagi. Nggih, iki nggih. Jadi angka pedes enak. Jenenge apa potan? Putul. Utul niku nek teng mriki nganu ya mak yo. Tegel. Mbah iki ketoke anune koyo nang klopo iki Mbah. Kuwawung. Orang-orang. Kuwawung. Orang-orang ati. Kuwi. Nek koyo teng klopo, mosok iki anakane kuwawung mak. Sampe kurang gede wawung. Ya. Mosok anakane kuwawung nek kuwawung niku gegere watu sih mak niku. Oke, oke ora atos kok, Mak. Nah aku yo doyan ae Mbah. Legi. Iki mongko Iki pedes. masake mbah legi mbah piye Mbah. Pedes asin enak, Mak. Yo ya. Nek kok nang ndoke, guys. Nek doke. Enak. Pangar sego, guys. Piye rasane? Legi marai, Mak. Aja legi enggak pedes kan, Mak. Gurih-gurih. Iki dikek tumbar, bawang, Lombok. roiko sitok. Wah. Kayak anu, koyo ning bumbu walang. Enak iki lombok pedes-pedes. Saya kene kene kok kan. Nek masak tok iki paling iki luwih enak iki tomat kremes-kremes. Bahkan doyan. Rasane iki kok walang karo kuwawung kang ngene iki. Jagi langsung bledok Mbah Karya. Nek Mas iki niku mboten tawaran, Mak. Dari untung yo gak tawar. Mak menapa untung ya, Mak ya? Nggih langsung blidos. Gak aku tawaran. Aku enggak tawar naga. Naga ngono kok doyan. Wah naga. Kan bener ya. Aku gatel. Malah aneh ya, Mak. Lan aku ketangkep agame gak doyan. Nek ngene Doyan aku. Ngumun aku. Lah wong aku ki apa doyan kok. Ya podo sing Haram-haram itu tapi juga gak tahu babi. Aku tahu. Aku lah aku ndek melok yo gak melok wong sing Aku melok Cina to. melok Cina lho. Ya ora Jawa iki gak. Penting tak pangan ngene ya. Rasane Tapi nganu Koyo Pak, ngil-ngil maksudnya niku wujud daging daging ya, daging karo mangan wis dimasak Enak. kulit. Enak, Mbak. Enak. Iya jadi babi ki wis Enak. Ya ora umur gak iki. kontok bae pangane babi. Mereka ketika sama kontak. kula nate paling yo mak iki aku yo paling jenenge melok wong ngono Ya kuwi, ora Pak, yo karo, paling. iya karo. Ngono ki kadang iki masake niku enten minyake. Minyak babine niku lho dikek minyak babi. Paling yo darah yo mruk mangan aku yo jenenge kadang nek Ya ora apa. tuku nek nganu niku lho, Tapi nek Mbak. Cina sing ngerti gak dikeki. Gak iki aku dikeki. Ya ora roh ya. Ya tak pangan nglawe kuwi. Nek sing apian budono kadang gak usah iki ada Nggih. sing ngerti, sing gak ngerti yo ala rembuyak wadok karo wadok karo Tak limo, guys. tugas. Pangar sego. Bar sekolahan Mbah mau ki sekolahan kuwi lho. Apa? Ono anak-anak ngono kuwi lho nandur kembang apa. Asu anak. Ning ndoke. Mau tak berkat monggo. Anu, Pangan cek. yo Mbah. Ada pamangan mandan yang dhewe ya. Marah iki aku apa itu kan ta?
Tapi aku juga berani banyak nek walang sakake. Tak limo ya kowe. Kurang tahu. Tapi lu ya, Mbak. Ane ndoke bareng ya. Tumbar bawang nih, Mbak. Asin, enak. Enak. Ya aku jane kali sing kulkas niku sekalian. Ora usah. Cintem ya. Waduh. Maksudnya ngecame gak sisa sing nang kulkas niku. Ora kayak lontek kok. Engko terus dikek kulkas arek goreng. Ki walang wis tak atas ya. Entek. Ora aman. Nambah. Ambek. Ah lah. Nambah. Kalau kan. Ora apa. Ora apa-apa. Ora. Ya, enggak. Gak tawari gampang yo. Asline gampang. Ndak ngombe duda klopo. Wis Nah, ini. Jadi netral berarti netralisir. Ane ndoke bareng enggak? anak nu tua yang hendak kan, Bang. Bahkan ini mau doyan. Nah, Bahkan ini walang kentung. bulan. Mantap. Aku kodok tahu. Kodok mana? Seliron di zaman Tahu. saya aku tahu. Aku gak tahu iki tikus, Mak. Mare didono kok mare. Mongko masakan tikus aja ngono. Niku beracun Mbah Tikus. Ora, wong tikus e gedhi kok. Mbah Tikus zaman-zaman di Kediri kok ya Mbah. Kok Niku werok. Tinggi Pak Tikus bareng. Mbah No ki nulot. Karo jenate Pak Naryo kuwi tumbule diliweto nang lokem iwak. Aja muni iwak tikus tak pangan. Wong saiki melong-melong kok inu dikecapi kok. Nek bosku nek kan. Mari dono kok, Wis dono ini sate. Sate apa, Bang? Sate keling, kan sate tikus. Iya. Tapi tikus abang kok. Pek. Kok tikus ngono. Aku gak mau sak kuintol. Mulai di. Wah. Batok dhewe ngono. Ora ora ya tak. Wong nate mak yo. Kocok niku nate. Terus lirang nggih nate. Ora Ora wis. Barengan ngertos. Karo. Wong Gunung Kidul lho, Mbak. Jipuk nembok godhong ki nyambel kok dikropes mesti opo. Apa? Entah apa. Entah, Anu, lonte. mbah apa lek sing Teh lonte. Mungkin niku Anu mbah disambel terus dikremes, dikeres winuk jarine. Walah. Daerah tersinani ngarani lonte. ya Barang yo enak aja. Enak. ya anune ngaten iki mboten. Ora ngene iki kok bentuke. Lonte. Pak wayahe karo gawa lombok abang, mantuku golek iki. Suruh-suruh kok golek lonte. Langsung iya dikeres ngono. Kuwi nganggone nganggo lombok abang golek mara dhewe lontene. Aku yang gumun kok lonte iki opo lah aku ngono lah. Enak kuwi. Lonte nganggo lombok abang. Wong berarti nek wong Gunung Kidul ki usume ngene, nek wong Gunung awake dhewe usume Malang. walang karo uler. Ulen dong. Ngene gak wong Jawa. Ngenek nek iki. Ngono Iki ya. tenan iki berarti ndekne asli kono, negara kono. Jogja. Dikon nemplek nang kene ya moh. Ora enak ya Mbak iki. Enak tuh mok ora? Kok enak. Aku sak selawase urip nang alam donya iki lagi roh iki kok. Putul. Malah pentul. Pentul. Ana sunduke. Nentok anu, ndok. Iki lembah nek ngrasane nek ndoke iki. Ya atos Gulek, ndok. Entah iki gesung. Oh, mun enggak kok enggak ya. Ngono ya. Jaminan. Makne. Gosong, guys. Karena gosong, guys. Mentul jenenge. Putul. Ya, Tak sosek tak anu. putul. Tapi rasanya nek ilaku seneng malang yo. Nama iki pangkal kuwi, gula. Ini iki. Kalau nang bulan ndok-ndoke ini. Ndok lho. Apa dia nak Doyan aku doyan. Mane aku padahal ora le. Doyan aku le. doyan. Doyan aku. Nyari panganan apa. Baru. Nek semini gak dia. Anane kok ibu gak doyan. Aku doyan.
Mau tak duduk. Tak kaget kan. Teman-teman bos. Wah. Mulai iki. Piro ki piro? Oke. Harus nang sekolah. Wes, perman ke sekolah. Enak Mbak Bona kan? Ngal kan. Tata. Ondok. Mantap kok. Enggak sih cilik mari. Mbah aku ki terus aku ngene iki jane iki yo mangan iki yo kudu tak sikat ae. Yo ae. Aku pengen ngombe golek banyune. Ya Allah. Medo sing makan cilik tesik, Mbah. Mataku gak apa. Marneng. Maneng gosong. Aku ki nang mangan aneh-aneh iki nang kene, Mbah. Nek nang Kenapa gak? nang nggonku kan daerah Gawan. Dadi anune nang Gawan kijing, bukur ngono kuwi. Kijing rasane piye gak tau. Aku kijing kurang. Kijing yo rasane yo koyo Becak Kayak kerang. Jenengan nate mangan kerang betul. Kayak gak tau. enggak Mas. Aku yo gak. Mari legi ku lho. Asin, pedes, enak. Buat bumbune ya. Katumbar bawang. Yo. Besok mangan. Udah, sekolah terus nang Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.